Dalu Mbak Princess Aprilia. Sugeng dalu Mas Petro. Pripun pamartosipun sae nggih? Nggih, pangestu panjenengan pinaringan wilujeng sehat. Cantiknya ya Indonesia. Kapang lho kangen panjenengan. Nggih. Alhamdulillah lumantar dawuhipun Pak Bupati kula panjenengan saged pinanggih. Sembah nuwun Pak Bupati sampun ngopeni bekakas kalih menika. Nggih. Lek Kimin, piye kabare Lek Min? Lek Kimin, lek ra yo pa lek. Mbak Mimin, Mbak Apri dos pundi lho disaruk bareng Mbak Mimin, Mbak Apri dos pundi sami wilujeng rawuhipun. Anu Mas Peter wae ngendika to. Nggih. Aku ayem kerawan Pak Bupati. Kula saya ayem kerawan Pak Bupati ning luweh mongkok kerawan Kepala Satpol PP. Lah nyapa? Lah ora bakal digaruk to nang kene. Oh, pengalamanmu nyambut gawe. Lagi, nek nyambut gawe ameng-ameng nyawa ya apa ora ning kene nggih teratapan nggih wis jandan. Lah nek kene kok ademe kaya ngene lho. Berarti niki nek krungu Satpol PP niku trauma. Traumane perkara? Dhisik niku gegaruk niku menek wit pelem. Mangkruk-angkruk ning proses macah jahiliyah. Iya. Sebenarnya aku karo kowe iki ra paribasané fenomena gunung es to, Pri. Sing tegese piye iki? 1-2 orang itu mewakili ribuan, ratusan, mungkin ribuan yang belum tersentuh oleh pemerintah, oleh dinas sosial, oleh para dermawan, oleh masyarakat, bahkan tokoh agama. Nopo tokoh agama? Piye kuwi? Mergo Raden-raden nek ra dikeki pengertian ilmu agama ra terus engko nalisir saka angger-angger. Lho, dandan wedok ra apa meneh dandan wedok sing produktif, sing kreatif, sing berkarya. Lho, aja tetek ning dalan ya mesake no. Lho, pemuka agama monggo ayo dikumpulke bareng-bareng. Pemerintah nek dhewe ra diwang pemuka agama tokoh masyarakat ya mesake. Ning alhamdulillah malah apik ngeten iki. Kan sampean dandan ngene iki lak di panggung. Nggih. Lek ning hari-hari biasa lak biasa mau Jumatan yo nganggo sarung. Alhamdulillah. Nggih, sak-sak kecet kula wong kula gek guys story to Pau. Heeh. Ah. Sapa sing ndek pleci ra ketang sithik Jumatan kuwi lho ngoten lho. Pleci iki. Pleci iki apa? Mosok aku ngomong manuk. Ya Allah Lek, Lek. Pake protes. Gak mok. Ya gara-gara. Hei, nek Pak Bupati nek Pak Yopi. Ya Allah, ya Allah. Gara-gara kesetrum pusakane Petruk mau. Iya terus aku kok pengen dadi bareng ngerti pusakane Petruk mau lho. Kok aku pengen ditekoni karo Mas Petruk ya. Piye? Pengen ditekoni kene nduk tata mau lho. Piye? Anu ukuran BH-mu pira? Nol. Kamu harus tetap stay dengan tiga hal. Apa wae kuwi? Dagelan. Harus memenuhi tiga kriteria. Siji, siji nek guyon aja saru, aja trocoh, aja misuh, aja lekoh, nek iso aja jangan guyon sing anu body shaming. Oh, body shaming. Body shaming atau sing mempeributkan fisik dan sebagainya. Iya, terus nomor loro aja guyon soal sara. Aja nyinggung suku, agama, ras dan adat istiadat. Mergo Indonesia besar karena keanekaragaman. Islam, Hindu, Buddha, Katolik, Konghucu lan sak piturute. Sing kaping telu. Sing kaping telu nek wis ditampa masyarakat semua lapisan masyarakat arus bawah maupun instansi pemerintah aja pasang tarif. Dadi kaya Pak Kangko. Kangko mau mimin larang. Ki ora mumbul gak dene malah ngerusak pasaranku. Lah. Kok iso? Ben mboten malah rusak ketok bombong. Dagelan larang, dagelan nek wong ora gelem nanggap, jangan ki malah ngerusak pasaranku. Eh, larang ki ana lanjut. Atine resik peceren berarti. Lah, sukimine metu lho. Pengerti tegese larang ora. Piye? Larang ki jek nek lanjutane. Apa? Larangane agama. Sembah nuwun acara bersih dusun wonten ing Surejo mriku nggih. Lesungan kethekan mriki. Mugi-mugi sedaya warga tansah pinaringan dirga yuswa. Amin. Sehat, rejeki sing berkah lan barokah tur lumintu nggih. Kagem putra wayah, insyaallah putra wayah panjenengan nek diparingi rejeki sing berkah barokah ya dadi putra sing soleh lan salehah. Pun ngaten mawon. Guyub rukun tetep dijaga. Sithik-sithik sembur tutur pri. Apa dadi nek pengin guyub rukun warga kuwi tiwa tengen iki ana syaraté telu. Apa meneh kuwi siji? Siji aja ndhe panyokra bawa utawa panyangka elek malang tangga teparo. Mergo sedulur sing paling cerak iki ya tangga teparo. Tanggaku ya sedulurku. Aja ndhe panyokra bawa elek. Terus nomor loro aja sok ngonceki elek ing liyang maligine tangga teparo mergo kuwi sing paling cedhak. Nek ndebot kerepotan ki tangga sing paling antusias, sing paling cak-cak sing cak-cak garda depan ki ya tangga. Sedulur juga nek nang ngalengka diraja lan ngundang piye. Heeh. Terus sing kaping telu? Sing nomor telu aja
wektoni atine tonggo teparo kadang pamitan mergo nek sebacut tatu ati pulihe angel. Mbok menawa lati isoh paring pangapura ning ati pinggeting ati isoh mataun-taun. Oh. Kudu ngati-ati nggih mboten nek mboten aku ditatoni wong lanang pisane sak yaine lho. Sak yaine rung sang sasi rung mari lho aku ditatoni wong lanang iki. Lah tatune nggon apa? Apa ya punuk ya kene to ya. Iki dagangan sing berkualitas, guyon ya guyon ning ada isi isinya. Intine kita mengkan kita berdua memang bukan orang baik tapi berusaha untuk menjadi lebih baik. Wong wis di dhewe ketoprakan biyen kae ya Pak hari jadi Kabupaten Karanganyar Pak Bupati ya rawuh. Nggih. Saiki ya rawuh. Seni seni iki bener-bener diperhatikan gumantung kita mengolah seni itu menjadi lebih berkualitas dan bermartabat. Nah, ya ngono. Sembah nuwun Pak Bupati. Kayak kesiram banyu sepitu benjang langsung kula mawon Pak nek lewat Pak Dalang niku nyemlangi ya sak kula jan. Eh iki ya ora ngono lho kok ketok-etokke. Nggih ngeten mawon menawi diselak kesibukan panjenengan mboten sempat ngabari Didik Mimin, mangke Mas Ilyas kemawon ikang langsung sapet jagong kalian kula rak ya ngono. Rak ya ngono to. Mendelegasikan nek ayane Pak Bupati kan nggih kata mendelegasikan. Anu karo Mimin kae sing rodok tuwa kae ning kae nek nggo peranakan apik. Lho, peranakan kae ya beda lah. Nek nek ayu ngene kan patutnya mung dijakne ngemol ngenteni-enteni. Anak kowe mah metune sekop. Jih matur sembah nuwun para warga dipun tampi kanthi sae kerawan kula kalian rayi kula. Nggih. Nggih, luar biasa. Eh Pak Mahmud guyu ya. Ya tapi ora kangen nggih, Mbak. Suasana ngeten iki kangen nggih. Podo-podo tontonan yang bisa ditata penontonnya adalah wayang. Lungguh ning nggon kursi piyambak-piyambak. Ya toh. Mboten susukan, mboten jorok-jorokan, mboten oyok-oyokan. Tidak ada miras. Nggih. Suasana ngeten lak ngangani to. Biasane pentase mau ning jero gedung, ning jero ning jero omah dan lain sebagainya iki lak pentas iso odor dipesani sakmene kae. Nanggap wayangan kok keuntungane akeh pri. Apa? Lagi nyanyi yono, seni tata sungging yono, seni suara ono, seni musik ono, fragmen ono, lo dramane ono, lansak pitur, tapi tuture ya ono. Nah, terus hati-hati bengi gila juga, ojo mencolot. Iki panggungnya dur banget ini. Ini sekali bleng ambruk wes kena. Saplo aku fisikku marah ra ora kuwati lho Mbak Saplo bar keguguran iki lho aku nek kok banget lho fisik. Nek aja kuwatir karo panitia dibakoki kok. Oh nggih matur nuwun. Mengke mayange ning cedhak pos Kamling biasa ngireni ngono biasa. Satu pemuda untuk mengamankan Didik karena aku takut keluar malam udah lama banget kan 22 tahun aku enggak keluar malam. Kenapa sepi ya? Ora tanggap. Ning Karanganyar luar biasa itu ketika panjenengan. Luar biasa. Baru Karanganyar yang boleh pemintasan wayang. Heeh, ah, iya. Kalau ini wayangan anu dibubarke ya. Nang endi? Mriko. Saestu nggih, padahal mikir wis dipateni, sone pun dipateni. Dalang itu ngantek ngendi kok mbet nganggo mik. Lah terus aku kon bengok-bengok. Lah nek aku kulino dadi kondektur, lah nek apri ya niku arep. Dadi dalang niku mboten ngangge mik. Ora ngangge mik. Sindene do tangisan kabeh nek wingi niku. Alah. Kuwi jajan tenan to kuwi. Saestu. Sing monggo setar HP kuwi jajan tenan. Saestu. Kok le dramatis ya lho pendalaman karakter lho pendalaman karakter perlu apa penegasan kata-katane padane penegasan pendalaman karakter ae tok ya Kang Mas tak kira ki nek Gojek lho saestu lha piye ora nek mike wong mike lek son elekne sok rekoso lho iki kan alhamdulillah sone ape sae yo tenan ora nganggo mic aku ora iso mbayangne lha nggih terus lek mung banyol piye kula ora nganggo mic yo ora iso mbayangke kok Mas yo ato jenenge nek apa sih? Kowe kelingan to? Zaman aku ngamen seko ngringu ngantek palur ngetan. Tahun 2009 sampai 2013 aku cek ngamen. Zaman semana cek kinyis-kinyis nyoro gantas. Lah nek saiki lah ya aku lere-lerek to aku. Anu jalan dan dilek anu ki icik-icik-icik-icik praktek nolek mau ngamen dicek piye to lek. Tadi malam aha aku mimpi kawin aha penghulunya aha ngono ku ya ning yo ning lho monggo do diketertawakan monggo menika proses hidup kula kristalisasi keringat kula wiwit saking jalanan dan diawali dari UNS sampai dengan Palang Etan Palur lho. Kuwi pancen yo berakhir-akhir dulu. Ya, dadi aku nek nang kene iki nek nang Karanganyar kok njaluk bayaran iki kok yo gebang yo iki lah iki ndek sapa kok mangsaku.
towel towel. Ah, sukanya towel towel. Ah. Mbok engko to kok loncongno. Yo. Loh. Lah, masa lalu niku kagem sejarah ku kaca penggolo wae. Iya. Berarti nek Gusti Allah wis berkehendak ki kun fayakun kowe sing wong dalanan iso diangkat derajate ning kanthi lambaran berusaha lan budidaya. Towel towel. Ah, sukanya towel towel. Mari sis, semongko. Lah kok terus? Ih, den ya Allah. Kowe iki nek semangat ya semangat nek kalau menjingmu ya diatur kok le. Iki kudu kalau menjing. Lah apa? Nick Apple. Bahasane harus tatarane Nick Apple. Wis kalau mentembolok ngono. Nembang-nembang, Pak. Nembang. Nih, diaturke warga masyarakat temane Pak Bupati dan Pak DPR, Bu DPR. Pak Yopi. Pak Yopi. Ya, nggih. Wonten pamundutan menapa mboten? Sekedap. Jajal niki enten sing kirim nawala. Nah. Pak John nyuwun gending. Penting aku nyuwun bawane sik, Mbak. Mimin karo Mbak Apri. Nah, ganti bawane sik, ganti ketokne swara putri. Loh, putri iki piye suarane lak genah. Rengek-rengek. Lha lagon gagrak pasundan ya, Pri. Iya. Ya ning asas pemerataan jane bawa. Ayahmu londo. Ayah. Ah, Bunda Kimin jadi gimana gitu. Ngono. Es pindho bareng kok ngresake aku lho. Apa manut? Pelak napa sih? Pelak saged slendro saged. Pelak nggih. Pelak nggih. Nggih, mau ngrasake pelak. Napa ketembange napa? Bawa sik apa? Bawa sak kecekle mawon nggih. Oh, sak kecekle. Sak apalmu ae, Jes. Wong loro lho gentenan lho kudu diketokne keluwene kabeh. Sinewen detan beseni. Ya kaya ngono lho. Kuwi ning radio no dikira wong wedok ayu bareng dipethuki wah duwe klontrong. Sajake Pak Hansip ngajengan wong ya kecilik lho. Kecilik piye? Pak kula mbok di anu di terkait dugi panggung kan parkirnya lagi tepung. Oh nggih monggo Mbak teng wingking kula teng wingi. Awas awas sing ndone li Pak berarti sakniki Pak. Mulo ten lho Pak Hansip. An mulo kon cantik, hei cantik aku ya ger atrapani nyuara to. Nek nyuara kan yo nglegenok. Sisih kono mong hei cantik, cantik aku mong ngene iki ya gitu ndak nyoro nggih ngono ra ya warah patak boto aku ngono mulo di apri dandan putri cantik kaya ngeten iki rak nginyutke to ya itu adalah sebagian orang yang melihat wanita karena casinge lho lanange didandani soal sing ngapiki nek nonton wanita saka apa nih nek nonton wong wedok kuwi nek nggo bojo lho siji mergo rupane bener. Nomor loro mergo bandane. Telu. Ning luweh utama mergo akhlake. Nek akhlake apik ki rupane rapate ayu ning cahyane katon sumunar. Lho. Kuwi nek secara ilmu agama. Agama. Nek titen ki nek telu. Telu. Golek wong wedok ki siji sing wulu tangane akeh. Akeh. Tegese pinter masak karo wong lanang gemati. Ning kudu munyuk to. Gaweane cek-cek-cek. Kaping pindho golek wong wedok sing ati-atine nguduk turi ngene iki lho. Ngene iki. Nek kowe godhek kuwi kudu ati-ati. Wis tak printer ngene lho, tak cantik. Bedane apa to pri ati-ati ki ngene kok. Walah. Kok kok kotak ngono. Tak pintire. Ya, kuwi sing ati-atine ngudhup turi, sing kaping telu, kanggo wong lanang aja sekali-kali golek wong wedok sing mulut. Oh, ya padha, le mu tetak le keterke yo aku kowe kok. Ayo dibacetke, Nak. Ya, marake ngenteke sertifikat yo ngene iki lho. Lah nyapa? Nek kaya aku iki pancen raiku kan kaya rai kuli yo. Ning malah dijak gotong royong, dijak bat-batan ngono iki malah gak kuli. Kula rumangsani kok. Kula rumangsani mimin kajane ning kamera wis ra patut. Ora masalah. Ukuran iki bukan ukuran fisik, ati. Iya, nek kowe ketok keibuan ngono kok, Lek. Mbok aku pancen kula iki yo rupane elek. Mungkin wong lanang nyawang gila.
Neng aku ketrotan baju dani meteng loh, Pri. Saking subur aku kok. Kayak iso. Kowe nek meteng ora nang kene deh. Neng ndi? Neng cengel kene. Uno. Apa iki ora ngono kuwi? Bajet kene, aku apa kowe? Ya kowe ya ora apa-apa ya. Gendi no. Nggih. Pak Yopi HP-nipun dipun samektakaken nggih kersanipun. Mangke swanten kula menika saged maksimal wonten nggih wonten. Kagem kenang-kenangan wonten dalem lho lalat. Lho wong kan ya teknika aja ngantek kesluru to. Rekoso tak lakone teknik miking. Oh iya. Dadi aja ngono terus. Tebal tipis. Ya, dadi aku kontrol ngono ya. Kontrol mic. Ya. Anjir. Ini jengka apa? Gregel. Wong lanang kan nek rati koyo ngongkek sithik ya, tak gelem. Sik balen ana sik sing koke mung aku seneng banget. Angger. Aku. Daripada penasaran, ning sing penting aja ditindakke. Loh, ora ngono. Mana yang benar, mana yang tidak boleh. Nek pacaran, pacaran sing sehat piye? Nek mung nyenggol tangan sithik mosok ya ora etuk, mosok metuk wis kelangan bensin metuk adem-adem nyenggol gegeri ra etuk. Ning sing penting sing siji kuwi aja. Apa kuwi? Kejaba nek kepepet. Eh ya ora to ya ora to ya ora. Prinsipmu ya ora mbok gowo kok terus. Wong bagus lambene apa. Nek kowe malah kamu step ngono to lek iki maksudku. Maksude iki lho kualitas Sony kan luar biasa. Yeah. Ayo nak penak. Yen mati aku wis kuru. Lapar mamah dong jati yo. Apa nih? Angger. Suara lanang. Yo sampara, yo urung dibutake ding lanang karo wedoke ding. Yo suara lanang rasa sok cantik. Apa-apa sing elek aku terus. Nah yo lanangmu tok ki. Ya. Ya ngau proses ya. Proses. Angger tresnaku mbok wedok. Jek lanang. Wis jenenge nyiksa kanca telake mulak-malik. Kajenge nyambut gawe iki ya kudu sing semangat totalitas. Iya no, suwe ra tanggapan ya kudu semangat. Hmm. Sesuk dhewe ra katut, ning kan sesuk Mas Ilyas rawuh tindak ning daleme Pak Kangko. Awek dhewe ngaku piyai wong Karanganyar ya tetep sesuk nusul. Lho. Ngrungkepile dadi wong Karanganyar. Ora gegas anggaran bintang tamu sesuk wis telu ning awake dhewe kan silaturahmi. Lho. Kowe nek nusul kowe mah derek tukang parkir lek. Ya ora. Ya aku ya ora letek banget bro mosok nek aku ya. Ya rada patut kok lemu banget. Mereka dipun dawuhaken kok manut. Manut. Engko bajing loncat engko wae sinden-sinden kuwi. Ayo sing pelek 6 apa sampean le. Wah. Tetes sing tresno ya. Iya. Lagam sik terus dangdut ya. Enjing. Luar biasa. Min. Rasa ngalembono. Lah wong lanang ki nek ngono ki biasane dhewe pamrih. Tanggoku kaya anggar awan ngono ki nyapu latar, ngisi kolah kebak apa diresiki ngono ki mesti bengi wah judeg lan apa anggar ngono ki bojoku bengi yo jatah kok. Lah ngono lanang ya ngono kuwi. Aku sane pok ya nek karo kowe ya mah mesake Pak Kangko no. Lah ngopo? Sewengi bedetet golek nggone ra pedo. Upama aku ra biar awakmu duwe anak jenenge sapa? Sapa ya? Suka. Lah apa? Sukimin dan Kangko. Nek pomo mijil kakung. Nek kae apik ya, Pri. Apa? Mbok dhisik-isik anu mang isik-isik mbok menomke terus dalang menika saestu tumama wonten rahim kula. Lha kuwi wis pirang sasi wong ayu? Menika 3 bulan. 3 bulan. Tiga bulan itu roh sudah dimasukkan. Telung sasi wek cenanangan sikil barang metu barang. Ki bekakase mbokne kok. Terus sasi kok sikile wis metu. Utus sikil iki oyot. Gak aku mau maca
mancing aku. Dagelan ra entuk sarumoh aku lho. Lho tak kira sikil kok wis ya nyapa. Akar serabut. Lah. Ya Allah men duka Pak. Ya Allah apa dalange ku ngono kuwi lho aku jane aku nek ra dipancing ku ora gelem lho aku. Aku wis tumakninah lho wong iki. Allah. Ayo teteh sing tresno. Iya, iya Nak. Yen sinang ana nitra ora nang min nanging aku ora bisa duweni wedok meneh Bong siapnya mas? Jenengan karo aku? Oh nggih to. Nggih. Dadi rek-rek karo ngene dik-dik kangkon. Oh, dik Kak, tole kangkon. Tole ndakmu kuwi. Yo dik, ngoten. Oh iya dik. Tapi ten pepanggungan tetep kula kedah hormat kali panjenengan. Oh nggih. Dadi dihormati itu karena nyuwun sewu beliau dituakan utawa pimpinan lan sak yeah. Atau tangga teparo sing dituakan iki dihormati. Di sini sutradane kan Pak Kangko. Coba nek dhewe ra diparingi ruang.
apa iso berkarya beraktivitas. Matur sembah nuwun Mas Kangko. Sebagai ucapan terima kasihmu kowe kok arep piye? Nek bondo donya ora kono wis turah-turah. Bojo yo ayu, anak yo wis sehat kabeh. Terus? Kak Mas. Apa? Apa? Are ngambung kowe. Apa? Nek bondo rak yo to nguyai segoro to. Iya. Darane ngece to. Aku ngerti. Gandang lo namung badan sehat Kak Mas. Monggo. Monggo. Apa? Are ngopo? Njaluk apa? Ngersake mboten. Ya isin neng arep Pak Bupati Pak Yoko. Saiki nek sing model kaya kula 75 lho Pak Isan. Murah men oleh. Aku tau krungu nang mburi RRI kae. Iya tau krungu to. Gak aku. Gang buta. Harus tau peta wilayah. Apa? Harus tau peta wilayah. Oh iki ra etok iki kudu digini, iki kudu dibeneri, iki kudu dididik lho. Bukan disalahkan tapi dirangkul untuk dididik. Oh panjenengan. Wedok tenan sampeyan. Wedok kula ngaus. Antek petang 44 durung kambon apa-apa kok. Wedok kok nek nguyung ngadeg ya. Monggo ora pring. Ya wong iki mbok sak madya apa titahe ngono lho. Lho, nek mbuh kakung mbuh putri, menurut agama sing tak yakini lho, mbuh kakung mbuh putri nek toyan atau pipis disunahkan nek pipis ki lungguh. Lungguh ka. Amri men najise ora mlayu nang ndi-ndi. Nek kowe aja ding. Lah nyapa? Langsung. Gak, ayo ayo lanjut. Rapi nek. Tresno iki ora. Yo duwe Jolaras Indonesia tampil all out tenan, Tru. All out. All out namanya ya suwe ra tanggapan kok ya. Apa pengen nyambut gawe nganggo ati semangat. Nggih. Insyaallah ya hasilnya memuaskan. Lho sampean ngerti ora? Beskap sing dinggo iki. Nggih. Sing maringi sapa? Sinten? Pak Bupati. Wes, Bapak. Nggih. Karo pelaku seni kok ya anu ya perhatian nih Pak Bupati nih. Tidak hanya bersimpati tapi empati dan diimplementasikan dalam kehidupan nyata kasarane kabeh diparingi seragam. Sindian benjang menapa, Pak? Kersanipun berkesinambungannya, pembangunan agak kita pun ngata tau Pak Ojo, mung stakne kun ono berkesinambungan terus menerus. Nek bahasane wong Jawa lumintu terus menerus ajek istiqomah lho nek bahasane agama terus menerus pembangunan ya ngono ibadah ya ngono nyambut gawe ya ngono tresno karo keluarga ya ngono aja tresnane pas jek enom jek ayu bareng tuwa disingkirke kuwi ya kleru lho ajek istiqomah lho monggo Bapak segera diimplementasikan seragam sinden Mbak ya kwanen ora nek yoga-yoga agem seragame ya ketok ora mung siji lho ora mung sak setel lho seragam kathah kalih kali. Dua wae ya. Dua set paringan Pak Bupati. Aku ditimbali sowan ning rumah dinas langsung. Go Mas, iki nggih tuku beskap. Lho. Wah, katon ganteng-ganteng. Kucel yo ganteng ireng ora. Yalah potong ya. Kandhane nganggo busana kejawen iki anu duwe apa nduk? Ketok berwibawa. Heeh, ketok wibawane ngono ya. Padahal hari-hari nyelekupis yo. Ya ora kowe iki kok. Masaku. Mbak Tata, jumeneng iya no pamundut. Kok yang ing tawang sesuk ya dok, neng omah ya dok. Iki lagune ana pamundut Wedang Kuning saka Mas Tarno Tania Jaya. Atare lek. Nggih, lek Tarno iki. Tarno Tania Jaya sugeng dalu Mas, nderek wungon. Salam mawon kagem sedulur BWKD, SKFC, DKC lan sobat gurem. Sedayanipun lagune Wedang Kuning matur sembah nuwun Mas Tarno. Nah, iki engko ditayangke ulang sok malam Selasa rekamane bengi iki mergo ora live. Siap, Nduk? Left tunda nggih. Left tunda. Bawa ya, Nduk, sithik ya. Wedang Kuning. Bawa, iso ora bawa? Saged nggih? Saged. Umum Pak Bupati sing lenggah pamit karo Pak Bupati. Nah. Ngendak dipek kabupaten liya kowe engko, eh. Latihane ning kabupaten liya ya. Ning Karanganyar wae. Pasaronono, papamu ki milih nggon pas ning Karanganyar. Biyen ning kono kae ora patek digagas aku. Tenan lho, aku juara Jawa Tengah iki ora digake apa-apa lho karo sing ning kono kae lho. Tahun 2010 ya biajire tok langsung aku pindah Karanganyar aku ngono. Ya pindah. Ndek mbene lebu rini 2010 nika aku juara
nggawa jeneng arume S Karsdina Surakarta juara satu Jawa Tengah. Ora dikae opo-opo aku. Langsung omahku sing kono kae tak dol, pindah Karanganyar. Kok kontrak to, Kang? Oh, cek kontrak ding dhisik. Kontrak ya dibalekke no. Ana kontrak kar dijepke. Ya. Ayo ditata. Nano nano. Nadyan ya suaramu pamer. Ireng-e ireng kaya mboke. Ning mboke putih. Ya. Nadyan wujud temong peksi. Ya, cik, kelas 5 SD lho, Lek. Gregele ana, luke ana, powere cengkoke ya ana. Nggih. Srepek-srepek ya wis iso lho, ora. Kok nek cakepane lali anu nyawang Bunda Mimin. Niki lho men ana regenerasi. Pinter nggo awake dhewe ra ana regenerasi nggo apa? Men ana tokat estafet aku rak ya 10 tahun kan 55 to. Lah mungkin fisiku sudah tidak seperti sekarang, diwedhaki ya ora gelem nemplek. Lah iki tokat estafet dadi sing. Ya nang atiku ngono ge nemplek. Lumrahe nek di bedak ini aku nak sinden-sinden ketok putih rungi-rungi lah nek lek mentok mah kelawu. Ya yes, ben rapopo. Aku memang aku jawabane elek. Kok koyo cilok piye to, Pak? Cilok. Makanya ndak cahyu. Nano naning ya. Alus manis nang semake. Wis pancen kan nang juru weteng wis tak proses sok nek metu suarane apik. Oh ngada. Prosese nang juru weteng iki bendengi tak kirimi mic dadi iso apik suarane. Oh terapi nih ngoten. Terapi. Sesok kaya ngono ya, dan gendok. Terapi. Tak golek iki sik. Ramban sih, kok ramban. Ya. Waso wenggan kula. Golek isi podang cenar. Ibu. Ibu bungeheng ati. Tak kedu. Nyanding bisa dadi tombo. Dadi nduk, wis ta. Oh, di lukas SMP no, suarane mamahmu wis kesalip karo sampean. Yes. Iku ora nyengkok ibune kandung kok. Lah terus nyengkok aku kok suarane. Lah lah hubungane apa ngono lho. Soale cara ibarate apa ya? Ilmu ki tak toske nggo tata. Sok. Soale karo kuwi kan ketoke wetone mbuh kok bendina padu ngono regegegan terus ngono apa. Dadi dia ibu yang melahirkan dia. Heeh. Tak ibu asuhnya tetap aku. Allah, Pak rumah sakit. Garis gedene aku mbabu lah nek ngono. Lah aduh bahasane nek dikalang-kalang men koyo piye sik ngono. Ning babu ki saiki rek disebut babu lho, Bri. Sing diperhalus ya. Asisten rumah tangga. Asisten rumah tangga. Kayak dhewe iki diperhalus dadi apa, Lek? Kaum minoritas. Kaum minoritas. Lah dadi wong edan kae kudu
wong edan. Neng Udi Gici. Jadi ngono kuwi. Semoga tidak hanya namanya saja yang diperhalus tapi perlakuan terhadap mereka juga dimanusiakan. Iya. Ayo nang. Mangkam kok pas nyandun jogete dipadakne tante Apri karo Bunda Mimin ya. Jogete sora, isa joget kok ya enggak. Dididik selak-selak sedini mungkin. Jojo tapi masuk langsung selak-selak loh. Es remuk ini PNDW baik. Iya iya. Mangga mangga. Iya nak. Esok. Yap. Esok awan ning omah wis ora joget kaya duo sinden. Ayo Nduk, Tata Rahesta Dika Chandra Dewi. Selaku Ah!
Saiki mboke genting adek, ayo. Oke. Ora mung ngono. Pak, nyapa ta kowe iki? Anak iki aku kalah pamor. Lah jare kowe iki marune, piye lho kowe iki? Nyon ngapunten lho Buduwi niku wae mung gojekan lho kare mboten. Ya. Mboten aku dinamah. Mboten aku mau jane mung nodi sepira tresnane Buduwi karo Pak Kangko. Nek Buduwi iki tresno tenan mesti kan cemburu. Ning kok iki mau luweh-luweh apa ora tresno aku ya bener. Manten lawas sih ora cemburu. Ya arep tetep diketokke nggo conto putra lu bapak iki karo mbok iki kae rukun lho. Aku dilosne kok Mbak Mimin. Oh ngaten to. Ora kaya dhisik. Niku mboten diloske. Berarti yen diberikan kepercayaan. Oh iya. Nek diloske kan dibiarkan. Panjenengan wong lanange tak kepercayaan nalisir saka anger-anger apa ora. Lho. Mula kekuatan iman iki ya kok doane wong wedok bareng niku. Wah, nggih. Sing tukang poso, tukang tahajud, tukang salat hajat yo. Lah, berarti onen-onen dibalik kesuksesan seorang pria pasti, lho pasti lho iki. Pasti di situ ada sosok wanita yang selalu setia dan memberikan dorongan moral. Wah, luar biasa. Hidup para wanita, wonten seluruh rejo. Bojone Raini reng sithik malah ditanding-tandingke. Ragatono bojomu men ayu kok golek ijol. Ragatono bojomu aja kon usruk terus. Kala-kala dijak ngemol, dijak ning salon, jagong digandeng. Mrene kok ya ati wong wedok seneng terus cahyane katon sumunar. Ngono. Wong wedok kon usruk ra beneran direnguring bareng elek sithik golek ijol. Ning nek karanganyar insyaallah mboten wonten. Sing ana ngendi? Nggih, pamono iki ya siji loro. Loro papat. Boten. Ora njaluk dirombong. Soale kan garwane kan partner oh, iya. Dalam hal apapun ngoten lho. Wis ora kanca wingking malih to. Iya, iya. Bahkan wanita sekarang bisa menjadi garda depan juga. Iya, aku ngrumangsani iso kaya ngene mergo dongane karo ketirakate bojoku sing ngapa. Prihatin wong wedok, ubete wong wedok barang kuwi. Oh, nganti puru awake mergo kakehan poso kuwi. Wong wedok iki dijak rekoso gelem, jak rono rene gelem, dijak muter gelem. Sing wong wedok model kaya apa ya, Lek? Jak mlandong kayu gelem, duduk jogangan gelem, gelem rekoso kok jarimu. Lah nek jenenge bojoku merantau rak ya kudu merantasi. Mangane nggo bayar tukang rak ya tuku bumbon. Lah bumbon. Nggih men kita jak ngontrak-ngontrak omahe cilik ngono iki. Bojoku iki ya. Nggih trima to? Trima ya. Mbak iso kaya ngene kan ya berarti ya alhamdulillah ya, Bu. Alhamdulillah. Rezeki istri itu membawa rezeki ngono kae ya. Nah, istri itu membawa rezeki. Jodohmu itu jenengan membawa rezeki kagem panjenengan. Amin, amin. Pun le mripik kula dilereni. Apa? Le mripik kula dilereni. Oh iya. Golek nggone angel kok tak leren piye. Yo, bajing loncat yo. Iki Pak Mundhut saka Pak Jon. Pak Jon iki tanggaku mbiyen nalika aku manggon ning Blok Ombo. Maringi rokok aku iki sak pres matur nuwun. Pak Jon, kowe ngerti omahku rong? Blok omboke. Dereng Kang sisi pundi? Oh, sok mben mambel. Angger ngarep iki lawange kupu tarung, ukiran, terus ana tulisane. Ana tulisane Kangko Sunje. Lah kuwi. Sing ngarep kobong dhisik ya kuwi. Terus pojokane kobong sitok. Aku ro dengan anakku ngresi. Iya. Iya iya iya. Sinten to niku? Engko tak WA. WA. Sopo to pri aku? Lah aku rung muncul kok dhisik. Masa lalu. Nggih, mboten napa-napa. Tidak ada yang serba kebetulan di dunia ini. Tibane godhong garing wis ditentukan Gusti. Pun ya. Menapa? Lakone wong urip. Monggo, Bu. Yo, bajeng ngoten ya. Kula mikir nggih. Nggo tengah dikeki ngrep iki joget jaipongan genti, Mbak. Nggih. Princess Satria karo Mbak. Nggih. Mungkin kula bagian ngrep. Oh, yo, karo Mas Bawa ngrep. Oke. Oke. Sing loncat ya wong loro tek. Sing slendro, sing pelok wis klino, saiki sing slendro. Nah, yo. Nyo nyo nyo. Ngono kae. Yo, dadas. Bapak Bupati Rawepon.
Bajing. Ya, sembah nuwun rawuhipun Pak Bupati sak rombongan. Nah, matur nuwun, Tru. Ya, maaf. Yep. Yeah!
Piye kan anak dek? Saya tak ngombe sik pri. Mbut kae pisane kok ameng-ameng nyowo. Lah iya. Ya ngombe-ngombe sik, diatur napase. Wo. Aja kesal tenan ajae. Alhamdulillah bil alamin. Ya Allah, lho. Wong nyambut gawe ngombe sak celgukan nikmate kaya ngene wong do golek pangan dadak srikal-srikalan ya, Priyo. Lho, wong ngombe lho. Mangan gedang siji karo wedang putih wis nikmate kok ngene. Srikal-srikalan nggo apa ya? Diatur sik napas engko pedhot. Ain. Bangsa aku kok. Ampun. Oh iya, pancen ya wis sepuh tadi. Aku carane wis ana, Pri. Mungkin pomone nggo wong wedok sejati aku wis menopause kok udan. Kok grembug perkara menopause barang iki lho iki. Aku disenggol wong lanang wis gila kok. Gila no. Saestu nek disenggol gila nek nyang sisan mah ora apa-apa. Oh lah. Ke disenggole to asih dosa. Mesake malaikat sing nyatet. Ya ora ngono no. Dipenatrakan menapa malih kok. Nggih, sudah malih nggih. Niki malah jam 12 kudu bubar. Wong iki wis jam 12. Cocok endi ta? Ora krasa kadung seneng. Ya sing ora dimurai sithik jam 1 lah. Nggih, mungkin kula bubuk Karangasem mawon nggih aja mantuk Klaten yo. Pripun? Bubuk Karangasem nggih. Oh, bubuk Karangasem. Nggih, mbok menke badhe penyenang dahar mbok menawi. Oh. Oh, kuwi karo Jalandot. Yo. Loro-lorone si Mayang karo Mbak Dita. Mbak Dita Intawati monggo. Ki rada angel ngadeg mergo meteng. Oh. Mayang iki rada angel ngadeg ora? Ora, kuat to. Nah. Nah, iso. Nek kita se prawan ngoten kok lah. Ora apa-apa, tur ya ora apa-apa kok nek wong wedok wong lanang kan maido tok. Lah nggih. Sing nonang kupinge. Ya. Aku ya sok kadang kala ya angel ngadeg kok. Nah, iki. Lho nek wong wedok iki niki lho lek wong wedok tenan iki niki lho anu ya iso demes ngono ya wiwing ngono wiwing lha nek kowe iki wae kok pralon ngono malah lurus rumangsa kowe lek tak rut rumangsa ngaturaken lha apa Mas Petro sing anu sisan sing gayang sisan nggih untuk gong iki Mayang si O si Nona terus karo anak wedok mantu si Dita iki lagi meteng pitung sasi ya lho. Nggih. Wah, pitung sasi. Dikerepi, Nduk. Dikerepi apa? Apa? Tiga bulan terakhir sebelum kelahiran kuwi kan dikerepi le kumpul bojo. Dadi bayine sok men rasesar men golek dalan dhewe. Teh kono bubeda nek gandane lambeku dilincipi. Ning nek 3 bulan awal malah orang itu. Mayang ki huyang-huyu ki apa mudeng kowe kok masaku. Gak mudeng apa. Dikerepi ya, Nduk, seminggu minimal 3 kali. Oh, nggih. Minimal seminggu 3 kali ben nek bapak wis usia di atas 40 men ora gampang kena kanker prostat. Kerebu mah bendina ibu. Mboten napa-napa ku ya ibadah kok nggih. Ibadah sing rasane dadak kulaan kok ngene kok. Karo garwane dhewe kok ya. Le wong gedruk ya lagune. Nggih. Le wong gedruk ya. Aja seru-seru lek munjukin lho Dita. Mboten, Pak. Pitung sasi kok. Wi mayange pirang sasi? Pirang sasi? Pinten iki? Siji setengah. Oh, siji setengah. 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 Oh, setengah ya. Seperempat. Oh, sik to, Pak, mak urung rabi kok. Urung rabi to. Lah urung rabi kok wis meteng setengah. Ini lemak. Oh, lemak. Lemak. Lemak jahat. Jahat banget. Yo, lewat ngedruk, jajak ini, yo. Duh, turu apa yang dijajak? Dung tok tok, dung tok tok, ngono no. Lali oh iya. Jepen biru karak samboyo.
Nanti kaya kurang-kurang warga masyarakat ini. Rong tahun kas terus. Woyo. Diberesi karo Pak Bupati pokoknya. Woyo. Yuk. Thank you.
matur nuwun. Nah, Mbak Mimin, Mbak Abi, sembah nuwun. Pinanggih di lain kesempatan insyaallah engko purwo dadi muga-muga levele saya medun iso pentasnya purwo dadi. Amin. Pinanggih malih wonten mriku. Kakak lepati pun nyuwun pangapunten Mbak Ahmad gawe gapura menawi lepat nyuwun pangapura.